Iya. Lo. Lo. Alon. Alon. Lo. Alon-alon ger, hati-hati ger, alon-alon ger, ya, Ayo Mumber, mimi dulu. Ayo, monggo penghormatan sanggeng Bapak Ali, Bu Ali, nyompeng pembareng cilik Putra Jaya, nggih. Putranipun sanggeng Mas Redi. Ya, ya, le, ya, yo, alon alon ya tangen ger yo yo ya masih tepuk-tepuknya Gunir lo. Tepuk tangannya menor. Hati-hati ger, hati-hati ger. Ya, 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 lo, Go, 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 ya, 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 lo, ayo, ayo, hati-hati ger, hati-hati ger. yo, yo. Lo, Terus. Masih bersama PT Birunya Citager. Ayo, alon-alon ger, nyambut gawe dalam Bapak Ali ini deh. Ibu Ali di kawasan Kunir Morli ya. Lo, ya, ya, lo, ya, digoleki Bapak Ali nih. Bapak Ali digoleki nih. Kontrol sini pentas mati bos. Alon-alon ger Bapak Ali.
Ibu Ali digoleki yo. Bung operator. Hati-hati ger, hati-hati ger. Kontrol identitas mati. Lo, lo. Ya. Kontrole mati Mas Adi. Yo jare ku paham. Loh. Kontrole mati. Halo. Ayo. Aus. Ayo, bersama ayo. Putri Joyo Ger, ayo. Hati-hati ger, hati-hati ger. Lo. Bocah-bocah pada pinggir. Lo. Ayo deh. Kita paro di sini, tepakno di sini. Kasih tepuk-tepuknya. Hati-hati ger. Ya. Ya, ayo. Ya. Ayo tangekno le. Tangekno ger. Ya. Putra Joyo. Putra Jaya. Ayo ditutup le. Bocah-bocah pada pinggir. Ayo. Banyu sakembange. Mau sak Hati-hati ger.
kabeh Gir. Sajarane. Carane nih Bapak Makmur. Carane nih Bapak Makmur. Ada. Waduh, upat-upate jaluk ganti kabeh. Nyelebut kabeh, nyelebut kabeh. Oh. Eh, Ya. Oi. Aus. Ya. Aduh. Ya. Nyantole, benanole. Kono. Ora enak. Woi. Hey. Aus. Hey. Ano. Carane diparingi no, ana carane. Oh. Kantar gugusing dupo kang gumelun. Aweke madyane pagelaran kang samya iya surah aku begrung para pamirsa wadanira. Iya Yai. Kularing Putra Jaya. Mukti Wibowo. Apa lagu nih? Takoni jaluk opo le jaluk Ayo opo. lagu nih Baran. Neng isor. Dinene Bapak Ali ning isor kalian Ibu nggih. Kana, ondone. Kari gati Agone urep kiri Maju salah Mundur salah Bilal. Kula dong ini. Isun sing ngerti
Matur sembah nuwun Ibu Ali. Iya. Monggo saderengipun Bapak Ali, Ibu Ali. Lah menika Bapak Ali, nggih. Jalan di tengah no. Dipotorin ya, jejer kalian artis. Matur nembah nuwun Bapak Ali, Ibu Ali, matur nembah nuwun nggih. Keluarga besar sange Bapak Ali, dongeng panuwun. Nembah nuwun yo. Mung jadi kembyange lambe. Oh alah, kebangetan nyono. Putrajaya yeay. Monggo Ibu ya badhe nyopeng. Ate nyopeng wong ngene. Dadi wedeni. Ya. Matur nembah nuwun nggih sadèrèngipun saking Bapak Ali, Ibu Ali sekeluarga. Nggih. Matur nembah nuwun.
Nggih, monggo. Keluarga besar sadaranipun saking Bapak Ali, Ibu Ali, dulur-dulure nggih monggo sing badhe kersa nyomping nggih Putra Jaya siap menika dipun aturi. Mumpung tasih wonten kesempatan nggih. Apa lagune sing paling penak Mama Sinta? Ya. Nggih, monggo. Nak cornoan. Wah, Kok no cornoan? ayo Mas. Adu angin. Oh, pamunutan saking Bapak Ali. Adu Nggih. angin, nggih Pak Ali nggih. Aduh angin. Salam kero. Nggih, enak. Salam kero ngati-ati alon-alon. Dados. Yuk, pamunutan saking Hamengku Gading. Dados. Yo Putra Jaya wonten Dinda Production Shooting Multimedia M86 Audio Sound System Budayawan Lumajang matur semanun saudara saking Bapak Ali, Ibu Ali sekeluarga. Angin adu angin depake saking sadarean Bapak Ali, Ibu Ali sekeluarga nggih. Monggo mobil tasik wonten sing badhe miyos nyompeng utawi nyawer artis biduan Putra Jaya dipun aturi nggih matur nuwun. Iya. Salam
sekeluarga. Nggih, ayo no. Ayo dijajal kemanten anyar, Ger. Honeymoon buat kali pacar. Honeymoon buat kali nih. Gerbetas. Ya. Nyelingkrik gratis kayak PT. Manten anyar nih. Honeymoon nih pacar buat kali. Cari geladak. Lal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 a. Eno. Aduh. Rambut saya alon-alon ger ya. Lo. Ya. Ayo. Lo. Ya. Aduh. Ya. Lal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 a. Ayo. Seger. Reoke Keri. Kemanten anyar mulai lucu kemanten anyar nih. Ya. Ya. Sampai kaki. Ayo cendut. Oh rival. Soano. Beying. Ayo cendut. Ya. Gombra. Yoyo terus.
Honeymoon. Honeymoon. Ayo nih. Bisa Tangan noger. Ya. Lo. kaketan kematian anyar ger. Loro boyo. Dikai koyo salon pas. Yeay. Lo. Oh. Ya. Ayo. Lo. Ya. Lo. Ya. Ya. Ayo sedut. Ya, dijajal sedut. Oh, ye, oh, ye, oh, ye, oh, ye, oh, ye, oh, ye. Bersama PT. Iya. Ayo PT Gombrak iki. Dijajal gulune PT Gombrak. Oh. Ayo sedut. Alon-alon ger. Alon-alon ger. Bola temu. Ya. Os. Ye. Ah. Oh ya. Ratok geseran kiri ger. Iya. Lindule. Akik. Oh, batik. Suwale vulkanisiran. Ayo. Bocor halus. Lo. Bersama Putro Joyo ayo dijajal gulune Satria ger. Cek tuklek. Sola. Waduh, yo kecik. Oke. Ya, wis. Menu ini. Wis. Ya. Ya. Lo. Ya. Wis. Solai mek Widi, ayo. Pakso gini le. Ini. Ayo pakso. Ya. Ayo gojalan tulungan. Barok ini. Oke dek. Aduh bio. Wis. Otot kawat belum tok iki. Bersama Satria FU Buater. Oh ya. Piti-pitian. Asa. Tangan oger. Ayo. Oi. Lo.
Ya, ya. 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 Ya, wis dikawal, Ger. Ya. Ya, ya. Out. Ayo, bayangan apa sih ngomong apa Ger? Ya. Ya. Kita coba berat loh nih. Ya. Spesial Putra Jaya saiki penggandongi bayangan awas. Momo. Ayo bayang B. Kang Bedul lele bayangan kuno ile iki le ndak weruh mantan penggandonge Pak Sokran iki le. Ya. Munir kene wae le ya. Ya. Yo. Oh ya, Desa Salto ya. Payan melo Pak Sokran biyen. Desa Salto arek wele payan wele. Oh iya. Oh iya.
Gantosan bener kemantos Yayi. Yo. Ya, ya. Ayo, mantan pengganongi singo sejati, ayo. Kai mampu AA. Randy nakali nyelopret hari ini. Ayo Momo persiapan. Mantan pengganongi Singo Wijoyo. PT Nepano sopo? Kaji Gobrak. Oyo Dimas. Hari ini kan mantan pengganongi Gembong Wahyu Waringin. Paco. Oh. Le. Daru solar ini pakai dolan. Ngung. Iya. Awas. Ngung. Ngung. Iya, hati-hati no. Ya. Dia. Ayo no, gantena no, halo.